Ya suwe saya katon-katonan Pak Kangko terus. Nyapa? Ya iya, dadi petuk saben dina ki ora kok bosen ning sansaya raketan kangen ning atiku. Wah, kowe nek lagune lho ya. Piye? Kangen ning atiku. Kateke ya seragenan. Oh, ora iki mau wae engko ya. Kok ya? Engko. Iki tak kesek ya. Ya entek kesekno. Ngene gak entek ndak dikerek Nyiso. Heeh, kerek laler terus nyiso. Lho, Waranggono luar biasa Mbak Eka uget-uget cantik ya ta? Malah nggih. Cantik berasal dari Jumbleng. Ya. Mbok yo sing ngono ta. Apa? Jumblengi kesane ora mun panjenengan muni jumblengi piyai kene do gemujeng nek jumbleng niku napa to Pak mriki? Waduh duh. Wis Lah iya, nggon sapitan. Mosok sinden saka telek. Lah omahmu lak Jumbleng to dukuhe? Iya. Lah iya, berarti lak ku omong lak enek benere. Berasal dari Jumbleng. Tapi telek kan enek fungsine to, nggo pupuk, nggo gas. Heeh. Dadi Mas yo telek ngono ora enek sing wani. Mas yo pangkate dhuwur kaya apa ora enek wani karo telek. Oh iya bener. Sengara areng ngidak telek terus pincang sikile kok. Iya. Heeh, iya iya. Cakapane piye? Lali tenan. Ojo lali pawelingku. Iki sowan gene balung dhewe dulur dhewe Mbak Eka. Leres Mbak anu Pak Kangko. Ah, iya. Nggih, menika wonten danipun Pak Dediono. Heeh. Bude Alip. Heeh. Nah, menika nek kalih kula menika tesih anu dulur tunggal simbah. Oh, apa ya? Nek menawi Pak Dediono menika saking Mbah Semar, menawi kula Mbah Kromo mengaten. Oh, ngono. Simbahe Pak Dediono menika tunggalipun simbahe bapak kula. Oh, Ngaten. iya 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 ngono ya. Dadi kula kalih Mas Kukuh Wibisana menika tesih dulur. Oh, dulur. Tesih laris ngaten. Oh, ngono ya. Heeh, dadi iki anu ya, nyengguyung dulur kabeh ya. Leres nggih menawi Mbak Cungpe mau kok apa panjenengan manut sing nanggap. Mbak Cungpe manut sing bayar. Heeh. Aku bengi iki manut sapa wong aku rene iki tulisane BT lak bintang tamu. Heeh. Ning ora SBT, tak tambahi S. S-e apa? Sambatan nggone dulure. Oh iya. Ora mikir kaya ngono kuwi, pokoke aku didhawuhi Pak De Juwanti budal. Nduk ngono aku nganti di WA. Kowe iso budal to Kang ngono ki mau. Aku jam 09.00 mau urung teko kene wis di WA. Bab mbiyen aku ning kene kelingan anu panjenengane Pak Yadi sing kulino nggawa rene rono rene aku nggon cengke numpak pit motor dijak tanggapan nggon klenengan. Iya. Aku ki dijawab ceritane wong cek cah cilik kelas 4 SD to aku. Ora apa-apa. Pak Yadi mbiyen aku kelas 4 SD lak dijak nyindan nanti-nanti. Lah aku ngasih diparani teko omahe bak ya aku dolanan karo kanca-kancaku. Lali aku. Lali. Lha cah cilik wong diwelengke sesuk tanggapan rene ya nduk ngono. Lah kok Pak Yadi nganti marani teko omah, Pak Yadi tahu kene. Oh iya. Heeh. Piyayine mbok menawi ya rawuh bengi iki rawuh apa ora? Sing rawuh kanca-kanca seniman seniwati sapa wae Mbak Eka aku ora patek ketok ngono. Nggih menika saking Donularas enten Mas Win, terus Pak Joko Ndondot. Menika Pak De kula, Pak De anu sapa jenenge? Sing ireng lho. Pak Deyanto. Heeh ya. Iya, pengendang kuwi, mare ora tau ngejak aku Tanggapan. Dalam Mas Pengge ugi rawuh. Oh iya. Ngendang campur sari, terus ugi Pak De kula Pak De Togok, Pak De tentara ya rawuh. Mungkin ning ngene dulur kabeh kok. Iya bener. Wong serawunge menjane Mas Diono ya apik. Wonten Pak Bardi ugi rawuh. Nggih. Pokoke diaturi Sugeng Pinara. Nggih. Sugeng Amir Sani ngono ya. Terus dalu menika sedulur kabeh do ning kene kabeh. Wong Mas Kukuh kalih Mbak Rina Listiana. Derek ndedonga. Apa dongamu? Masku karo Mbak Yulis. Heeh. Muga-muga dadi pasangan sing
apa kuwi bahagia donya temekane akhirat. Ya. Aku masih urung pengalaman ndongake lak ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku Donga ki ora saka lambe ning saka ati kok. Saka ati muga-muga Mbak Yuku karo Kang Masku dadi jodoh sing terbaik. Jodoh donya ya dudu akhirate. Nek bojo kene ning donya tok, tapi nek ning akhirat dadi jodoh sejati. Apa bojo karo jodoh ki beda? Nek bojo jare beda kok ning donya tok. Tapi nek jodoh itu makane akhirat. Iya. Swarga. Aku ya ndonga muga-muga kowe ndang entuk jodoh ya. Pangestunipun. Lah ya aku ya muga-muga ndang iso koyo Masku kuwi. Iya. Gur ndongakne awakku ndang dhuwur-dhuwure ya ora dhuwur-dhuwur lho. Kok menawa ngombe anu obat tinggi. Apa mereke? Aku dengi ning apa tekok ning tuku obat tinggi dikei rondap. Rondap ki ngrusak anu nggih ngrusak apa jenenge kuwi suket kuwi. Nek dikira obat tinggi kasur obat tinggi nggo kalsium ku lho Bu aku ngono. Plastik rondap. Iki modar aku. Tinggi tenan ketemu Tuhan. Oh sinden kok ngombe rondap. Nek mundak tinggi ra iso, nek mundak ombo iso kira-kira. Pokoknya nah, ora nek leku-leku biasanya wong wedok iki sret, sret ngono lah. Langsung lurus ngene. Lagi ngirit tok pamane buku gambar ngirit waktu yo nek kaya areng nglukis mayang ini kan butuh waktu yang sangat lama. Ya megak-megak ya. Lah nek aku ya wis gawe entung ngono wis dadi. Lah ya. Ngono wis dadi. Ya wis gak apa-apa enek awak yo iki disyukuri. Yo, disyukuri bener. Nah ngono lho. Sementing awake waras awake sehat. Awake sehat. Heeh. Kados panjenengan ki yo ngono, kudu sehat, kudu semangat. Amin, amin. Jare mau rada itu enggak fit. Iya, heeh. Nek nyatane barang aku ketemu kelawan warga ning ngene insyaallah aku sehat. Sesuk tuku obat. Obat apa? Sangui vitamin kudu. Heeh. Beli kita apa-apa. Pil kita. Iso beli kita lho. Sing lho terkenal nih. Lah yo pil kita. Yo mergo saka kekeselen ka wong tanggal 1 nganti saya ini urung mandek. Mau sesasi tanggapane Pak Kangko ki enek 32. Karo awan barang ya. Awan bengi barang awan ya mayang barang. Dinyangi dhewe. Ngaturke tembang karo teman-teman sekalian apa kanggo para tamu sedaya? Kanggo Masku karo Mbak Yuku. Lah ya Mas Kukuh karo Mbak Rina nderek ndedonga lagune sing jumbuh iki. Apa? Aku tak ngaturke imbangono katresnanku. Ben wong loro padha imbang-imbangan. Oh iya. Anggone katresnan. Mas Kukuh ki piyayine ya sing kuwi ning nggon HVS sing ngene nyuting ngene. Lah iya bagian syuting, bagian ngeditor. Apa-apa iso Kukuh ki? Mau panjenengan wis paring ngendika kalih Mas Kukuh to. Kiat-kiate kisi-kisine dadi manten mbuh-mbuh engko dadi apa keturunan sing apik sing piye. Aku iki mbayangke Mas Kukuh malam pertama bojone diinguk ae ngene. Gak bar. Malah disoting. Sawengi kok gur ngene gak ndang-ndang. Mas Kukuh. Oh diinceng ae ya mekan. Mbok ndang kaya Pak De Margono kuwi lho, nek karo Darni. Wah. Kene ngono tenan. Darni ki sapa? Kok Darni ora roh awakmu kene. Wong kene apal. Kuwi nek angger Margono karo Darni ngadeg wong loro. Wah, sepel kan. Heboh ya. Heboh. Imbang ana katresnan. Yo dibawani sike. Nggih. Ya. Napa? Mboten napa-napa niku nek kalih Pak De pun judeg kok. Ati kandhani kok kenek. Wong ngayale kaya ngono kok. Iya. Saben dina lagu luar biasa ning Seragenan. Iki lagune sapa to Mbak Wida? Ayo, Mas Susilo Teng. Sing nembang kula kok terus teko Mbak Wida iki enek hubungan gelap kok apa enek hubungan sambar gelap. Angan marang ya
Mbak cengkokipun. Iya. Iya, jos. Nggih. Apa teh kok? Arep urip. Arep urip napa kok bisa cakepane? Lah ya mbah. Arep urip Wit kelas 4 SD iki wis nyinden sing marahi sapa ya Kak? Sing marahi bapak kula ki Mbak. Oh ngono ya. Nggih. Bapak ya pengrawit tak ya? Nggih. Wonten Sragen. Nggih. Apa tega lan pun hatiku ra bisa Sampun. Sampun. Nggih. Ya. Ugi kula tujuaken Katur sinten? dumateng panjenenganipun Pak menika kula nate sowan bapake Mas Tommy. Oh iya. Bapak ingkang kerep ngibadah ora ninggalke salate. Sapa? Pak Sujud. Oh ya Pak Sujud. Yayine mbok. Bapak Tommy. Bener ki ora tau ninggali salate sujud terus ya. Sujud. Jumatan ning masjid ditinggal kancane malah sujud iki kesuwen dikirane kusuk. Heeh. Jumatan bae turu. Pak Sujud. Langgame napa menika? Ya kuwi no. Napa? Ya imbangono no. Oh iya ya. Heeh, judule kuwi ya dibacoke sak Napa? langgame. Nah nggih, halo Pak. Nggih, sehat nggih Pak? Nggih. Rawuh to Pak Sujud? Maru Pak Sujud rawuh. Oh iya. Ning kok nyawer apa ora? Napa? Oh nganggur, santai, nggone dulur dhewe kok ora kaya ngono. Weh, Pak De Margono nyawer apa ora? Wis gak wong Darni ora budal kok. Mungkin nek pamane sindene gak Darni wi kelakon MC gak mangkat tau lho. Ngapa ya? Iya kok wong sindene sapa ngono. Pamane gur aku terus Sumini ngono. Apa nek Sumini karo Darni awor, kelakon gak budal. Lah nyapa? Lah loro iki gendakane kabeh. Wes. Ojo gawe perkara ngono to. Gak. Maksude nek pamane kula anu nek anu gak aku lho gak. Maksude ngene lho. Anu mung pasangan di dalam panggung. Duet di dalam panggung. Iya. Pamane nek partnere gak jelas kan Iya. pamane uga saben dinane iki kan ning ati gak penak. Dadi kurang srek ngono ya. Kurang srek. Nah. Kurang srek. Nduk Kak. Alah, kok ya wong. Syukur we. Oh rene yo nyapa to Dede kok iso. Aku percaya karo ponakanku. Nggih. Hadiah lek kanggo mirang-mirangke aku. Lho ngene iki lho biasane. Heeh. Biasane selawe bengi ki nek bojone 100. Kak, Nggih. tak tekok. Nggih. Mbok demo ki lenggah ning kene. Nggih. Wong ngerti nek budemu ki nesune karo Darni karo Sumini apa malah buka wirang. Mboten bodhe menika nek maksud kula menika pasangan dalam panggung partner. Lah nek sinden kalih dalang menika dadi partner wis kaya bojone. Betul. Rasane Yo kudu MC karo sambung. sinden yo MC partner. karo sinden partner bodhe. Lah diboten kok pasangan-pasangan ngoten nika, tapi nek teng pingking panggung kirangan.
enggak ya. Tak ngerti. Pos nek Pak D iki goncengke sinden sapa ora duwe nesu. nggih. Ora duwe cemburu. Nggih. Biyen ki aku kan ngaturke mulih Darni loro Sumini, mbok demu ngamuk lho. Lah iya to. Tak dukung, Dek. Kowe malah dukung mbok demu. Maksudnya tak dukung ora aja ngono. Dadi nek mbok cemburu iki sok-sok aja dibaleni neh. Ning aku pinter kok. Nggih, carane. Mbok demu nesu to. Nggih. Par nesu karo aku mulih nyambut gawe mbok mbiyen ki nabung mbok MC. Nggih. Mbok demu nesu. Aku langsung udoh mbok demu gak iso nesu. Kok iso udah iki lho. Lah supaya mbok D ki ora nesu. Oh, ngono. Terus mbok De piye? Mapan. Loh. Foto mapan. Wes, matur nuwun dilanjut. Carane ngono. Nggih, yes ngono ya. Makasih. Oh, neh bar wineh ya. Tenono nek ora neh tak buka kabeh. Gawat iki. Ora tak buka ceritamu ki nek ning panggung iki ya cuma partner kerja ngono lho. Nek ning jaba panggung aku gak tau uruh tapi. Heeh, iya. Ya gur tau uruh ndek jajan bakso ning kono kuwi prapatan. Tujune anu Bu Margono ki piyayine sabar. Sabar. Mung mangertos menika namung partner panggung. Oh iya, panjen. Sabare kaya ngono kuwi wis kaya bojoku kuwi lak wong sabar-sabare wong to. Lah nggih to kados Kudu, panjenengan Heeh. kan pun dadi suami Iya. sing atau bapak sing jadi contoh keluarga. Lah iya. Ora mungkin kok ayar kaya ngono kuwi. Heeh. Bojo Butuwi Kurniawati ki lek Pun- wah sabar-sabare wong. Sabar. Ora tau kok nesu, nah aku kok disokne karo sinden sapa ngono. Ora tau nesu, langsung i piring dibanting juweng. Aduh, pucet aku. Walah, ora tau nesu ki tak kira ki Pak Kangko ya piyayine sing setia ora piye-piye ngono kok. Wong ki lak mlaku mesti ana sok-sok kesandung barang. Nggih, nggih. Kesandung kok terus. Ora. Ora to, Bu? Butuwi, mboten nggih. I love you pokoknya. I love you. Tapi nek cemburu ya kudu nek cemburu wong pasangan mosok ya ora cemburu. Ya cemburu kuwi tandane tresno. Ora apa-apa ning ya jangan sampai cemburu buta. Nah, ngono. Ya iki klebu ya mulang ning nggon manten sekalian lho Mbak Rina karo Mas Kuko lho. Nah, nggih. Ya, kalau mongso hidup di dalam pernikahan itu pasti ada sandungan-sandungannya. Ning kuwi minangka bumbune wong omah-omah. Iki mau lho, Mbak Wida kok gak bergoyang kon. Goyang kanan, goyang kiri. Lah kowe wis Jos. telat lho wisan ke. Lho wis telat pirang sasi. Kok iso wis telat? Jogete lho jogete mau Lagi tekan. diomongne karo Pak Tengkleng wis telat. Sopo Lha mau sopo? lho jarene aku pas anu nembang imbangan katresnanku mau lho kok. Sopo to sopo? Mau lho Pak Tengkleng mau lho. Lah ya piye? kuwi sopo? Lah sapa kuwi aku ya ora roh lho. Ya sing gawe lagu kuwi. Sing gawe lagu kuwi. Heeh, dak, kuwi dak. Dalam Suwe ra ketemu. Jek, dadi rondo ta awakmu? sih to ya. Pirang tahun lekmu dadi rondo? Pirang tahun wisan? 5 tahun. Aja suwi-suwi buntet lho kok suwi. Apa sih buntet napa nih? Buntet pikirane iki lho. Ora nek kanca nggo omong-omongan maksudnya. Heeh, ora nek kanca nggih omong-omongan. Mosok betah men lho, 5 tahun lho dadi rondo kok ya. Tapi ora apa-apa ya, Mbak. Semangat to ya, Mbak. Oh ya semangat lho aku. heeh. Tetap sehat to. Alhamdulillah. Pipisnya sehat. lancar ya? Oh, lancar banget. Lancar. Ya syukur nek ngono. Tak kira lek ra iso pipis mergo buntet. Ya syukur. Nah. Ya suwi banget ya dah ora ketemu karo awakmu ya dah. Lah ya ora tau dijak kon ketemu. Lah ngono ya luar wis melu ngendi-ngendi kok. Aku iki pokok sapa-sapa tak elok ya. Oh, boleh. Sapa-sapa dilek jenenge plat kuning ya dah ya. Ya Plat aman. kuning. Angkot ke? Aku ya nek numpak nek nuyenan. Kendaraan plat kuning lah umum. Aku barang numpak, nyenengan ya numpak. Iya. Sing ngerti selerane Biaya Sragen Eka kuwi arep ngaturke lagu apa meneh. Oh, kuwi Wida kon nembang. Pak De Margono, Ah. lagune napa? Apa arep dibawani karo Pak De Margono? Nggih to, panjenengan iki nek Ya, urung ya. bawa aku ya urung patek lega. Ah. Kok panjenengan tidak mriki to, De? Bawa riyen. Oke dibacoke karo Wida. Ah, Mbak Wida. Lho iki ya Mbak Wida ya cantik kok iso. Oh, ayune kok ngene kurang piye. Aku karo Darni ayu ndi ka? Lho, pedhot. Oh pedhot.
Ayo, mbok kok ben dinilai dhewe ngono. Ku nek ora karepe dhewe gak marem kok. Lah ya dibawani apa kok dipacut karo Wida. Penak to, Kak? Nggih. Kabeh kene iki ya seniman kabeh. Maka Mas Margono. Ah ya. Derek mawon lagonipun apa? Ora Wida karo Pun. anakku wedok Eka iki rek nggur kerbuk Darni Sumini iki. Lho dadi iso tak nggih acuan ngono lho. Konsete mau piye ngono lho. Komset, Heeh. kloset. Kok iso ngrembug bocah loro kuwi mongko wonge ora ana. Lho ora lak pasangan partner panjenengan ning panggung. Lah nek karo Mbak Wida kuwi Ayundi dadi kok iso tak dadekno trend center sing iso tak dadekke acuan nggon babakan dandan lan ngadi busana. Saiki jujur Wida karo Darni Ayundi. Milih bojoku. Pertanyaannya Ayundi yo, Dik. Nek ning panggung ku lho maksudnya Tegese tekok antara Darni karo Mbak Wida karo Sumini, Ayundi, Ayu bojoku. Alah ya wedi ta. Sebabe kok ayu bojone jenengan Mas Margono. Lah kula meli bojo sakniki kok. Oh ngono. Mergo bojone ning kene. Mas Kangko. Dalem. Bape napa kula wedi kali bojo kula? Sebabe napa? Warisan kula dol melu bojo. Ayo wong biyen ki lulusan STI lho. STI kok. Suami takut istri. Gak. Jane iki ora prayoga kan. Iki Boten. nggone warga dhewe kok aku mbok kon nembang. kon Mboten bowo. napa-napa menika kali ndongake Mas Kukuh Mbak Rina kok. Jenengan paling berkah. Aku mbok kon bowo. Bowo. Suaraku ki elek iki. Lah wit biyen to. Apik ku nek suarane. Ora, kok iso Piye, piye, elek piye to wong apik kaya ngono MC ngendi-ngendi ceklik YouTube Margono. Nang radio ceklik Margono. Terus? Dengi memean ilang ya Mar. Dadi aku tukang nyolong memean ngono to. Nek boten. Ora. Margono sing nyelametke. Ekae wasis. Gak. Jan melu dalang ngendi-ngendi Wis to. sapa-sapa nimbali kabar sing tak tampa malah arep ditimbali sing kuwasa. Ya kowe sik ae aku ora roh dalane kok. Aja mutung. Tegese sing kuwasa nanggap. Wes sing kuasa nanggap, bilang dong. Mak tratap aku. Ya maneman wong. Mesti Gusti lho. Wong rabi urung timbali sing kuwasa iki Aku ditimbali Gusti ora ya wedi. Gusti Benowo. Klungsul-klungsul derek udu Mas Nggih. Kangko, Mbak Siap, Yu. siap, Mas Margono. Cangik. Nika nyengkuyung kene Kakang kula kalian Mbak Yu lan anak kula Kukuh. Anggenipun palakrama mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pak Didiono nuwun sewu menika kakang panjenengan. Kakangku. Lah kok ketok tuwe awakmu nek. Bape apa? Ngerti to? Eh? Ketok tuwek aku. Wedi karo bojone. Nah, ngerti to? Nggih, ngambil larasipun pelok 6 dandang gula mawon. Nggih. Nyidam sari kakidong manis Mbak Wida, Pak Deku. kaya kembang kang mulat sekar. Sing pareng rawuh sing dereng disebat niku sinten Mas Margono? Dalem Sing pareng rawuh dalem menika sing dereng disebat sinten? kathah Kanca-kanca seniman. Mliginipun menika Pak Lurah Gabugan. Oh, Pak Lurah nggih pareng rawuh. Triyanto Widodo, Pak Carik Riyono, Nggih. lenggah rawuh. Kathah menawi dipun sebar setunggal mboko siji Nggih. niku mboten resker rampung. Siap. Pak Carik sing nate kula sowan ngene Pak Sujit nika. Heeh. Sing nate joget kali. Yayine kae raisanan. Nah. Nek roh sinden ayu ngene iki Walah. paling ora 600. Lah aku ning ngene Pak Sujit kae kok selawe gak. Selawe gak? Gak. Kae bengkoke rong payu ya. Diadol bengkok ya. Lanjut. Apik ya Mbak suarane Pak Deku. Paling Kepengen sep madune Tak rungokke ning radio. Wah, mesti suarane Pak Deku. Bawane ya kuwi ya ben biyen. Ya gak apal-apal ben biyen mesti ngger Ya nggo catetan terus ngono Idam kuwi. sari ya nggo HP ngono kuwi. ora to, Nduk. Apa iki mung dina apesku? Ngopo to Pak Dek? Wiwit mau kowe diaturi ngadeg kok sing mbok
Gojlok iki nggon Pak Demu. Lho iki tandha tresnaku karo panjenengan. Ngono. Wong nek gojek mesti ngono kuwi. Lho, tandha kangenku karo awakmu ben awakmu piye rene ngono lho. Oh. Wes awake dhewe suwe ra petuk iki apa ora kangen karo ponakane dhewe. Lah wingi ya bar petuk ning gambaran kok ya. Iya. Pak Etomi ini sujud kae. Ya ya ngene Pak sujud bar petuk ngono lho ya. Ya sayange awan aku ora iso amor ya. Lah nang ndi? Ya glidik liyane. Oh, alah tak kira diesel ning sawah. Bisa sawah ra duwe kok bisa. Oh, lah kok ireng? Malah nek. Ora tau. Yo, Kak. Jago. Gape apa aku ki ireng? Napa? Biyen Gusti Allah pas andum kuning utawa bagus ki aku turu dadi gak kebagian. Oh, gak apa-apa ireng tapi manis kok. Matur nuwun. Guyu sik. Moh untuk ompong kon guyu. Heeh, manis ya Dawida. Manis, Mas ah. Margono, ra percaya dilaten. Brengengeng swara arum ya temanten lagya karon Nggih. Nonanong denira mamet prana marang iki Mbak Wida untuk salam lho Mbak Wida. Saking sinten? Saking Mas Tarno Tania Jaya. nggih. Salam kagem Mbak Wida. Nggih. Penggemarmu luar biasa. Nyawer Nggih. mboten niku? Ora. Oh mboten. Mau bengi wis nyawer. Nggih. Mugi nggih. anu wonten salam Pak Pak Kangkos. Saking Saking Pak Tejanoto, muga salam kagem Pak Diono. nggih. Ugi sekalian Ibu saking keluarga Ndresan. Nggih. Pak Tejanoto sakmenika lenggahipun wonten Jakarta. Nggih. Piyai Sumberlawang. Betul. Nggih. Nggih. Mambengi yang nglumpuk wonten ing Jakarta Mbak Ika. Nggih. Jakarta Selatan. Nggih. sadalutan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayekti nyidam sarining tresno Nggih, matur suwun. Bacotke kangen ning ati. Heeh. Apa-apa nek karo Darni biasane apa ya neh Maksudnya iki band lho. oh dadi lagune Sinkron niku lho. Apa napa ya ora apa-apa wong Darni Sumini iki ya dadi krune Dono Nah, Laras keluarga. Wida iki wis masuk wisan Masuk. Saya Ini. dijak Pak Di aku ki. Lah iki. Tapi aku ya penasaran karo Penasarane? jenenge Darni iki ndino aku rong tau kok. oh cantik dia Oh nek dipethukke malah tempuk. Kerah kok. Kuwi ra bakal pethuk wong loro kuwi. Bola bali melu Pak Di rong tau ketemu lho aku karo sing jenenge Sesuk Darni. Panjenengan pun masuk teng Dono Laras. Lah iki bangetan aku ponakmu dhewe lho pisan nek mbok jak gak tau nyapa. Malah aku sing dijak lho kabeh Nah, Kak. ngono kuwi nyapa lah wong dirimu angger tak SMS jare pun kebak dhe mboten amot Kebak mboten amot aku setahun enten wis enek kabeh tanggalan. ayo bener Ya enak tanggalan busana cara nalindro. Kowe iki ratu ning ninggalke